Ya ini lagi tani yuk generasi milenial matam suwek. Sendo ini. Ayo nyemprol isu-isu ayo nyemprol iki deh. Ngarepan omah kok suket ketel ngene. Rumbuk mosok ngene iki. Kaya mbabati ngene iki. Nak ngene-ngene omahku agak ketok mening iki. Nek arek jauh gak latar kok supete koyo ngene. Gak mening ngene iki ya. Jadi lho ngarepan omah iki jen ketok mening ngono, latare luwih mening. Cah saiki angel golek keringet gengsi nganggo gowe sepeda apik jutaan. Lu bacok-bacok suket ngene lho iso golek olah keringet. Untus jajal sing mbok reti telung keduk. Keringet temak sak jagung-jagung leren tuku pedah sing gowes-gowes regane jutaan. Wong kok musiman iki yo Lah ngapa Dar? Isu-isu kok grameng dhewe iki wesan. Lah jitokmu gak bedelok to, Bing. Genah nggawa arek ngene iki jelas bacok-bacok suket. Lah kowe penggawean grimbung tok. Belekmu lho, cek let lho. Iki lho mbok iwangi, dibabat-babat iki sukete iki. Dadi latare ben ketok mening, glowing. Nah, karo aku to, Dot. Ngaret-ngaret iki tugase tuwa to. Karena wis trimo meneng ae karo bang bulanan HP ya wis seneng. Generasi milenial. Generasi milenial patam sumpal. Ya ini lagi tani yuk generasi milenial matam suwek. Sendo ini. Ayo nyemprol isu-isu ayo nyemprol iki deh. Tak cerita di sing gowes-gowes dulu. Dede to. Opo-opo. Nyemprol apa nae? Ini tau kowe timbang-timbang. Kowe nak cah milenial kuwi melok-melok gowes-gowes to ra? Aku yo nak pengen tok kok. Ora pengen yo wis menengane omah kok bikinan. Betul nak cah musiman tutul arit dasem. Nek aritne ngono lho wangi resik-resik. Yo cek ngantuk to lek aku. Piye? Lho piye? Cara cah milenial lho piye? Kok maksudnya sing jelene cah milenial iki gowes-gowes ngono ini ratan gede apik. Alasane golek keringet ngono to, Ya aku gak ngerti to lek aku. Wis, boh. Aku lagi melek bocah ngrasane wong gowes iki. Mending turu wae yo untuk pahala timbang nyemprol ngene iki. Cek, lha matane to piye ya ini balik turu nang grimbung koyo kudu. Tutulane dasem engko. Wis.